Muga-muga yen seneng penggalihe insyaallah ora batal Januari tetep wayangan meneh. Ngono, cublak suweng dados Bu Kesi, yuk. Buyut dele ake sir pandele ngopong sir pandele ngopong Jumlah suang kepeng kelantar pamuka kundang kutela pak polera lele sopong buyut dele ake sir pandele ngopong sir pandele ngopong sir pandele ngopong. Walaupun sudah tidak muda lagi ning gandeng piyayi kuwi pinter ya kuwi ngadi sarira ngedi busana pendak prei ya ora lali anggene tansah perawatan anggene tansah merawat diri ha iya mulya tambah cantik ya mak wah tenan kaya ngono iki bejaku nduk aku mung dalang apa to nduk parandene iso ditresnani karo piyayi kondang piyayi sugih suarane apik dosen pisan ha iya luar biasa bejamu ya mak wis bejo temenanan mula ora ana crita ora ana kabar ora ana isu seorang dalang Cahya Kuntadi iki njur gandeng karo wong wedok liya ki renek critane ya tenan renek critane ya mergo pancen ya primpen aku dadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Umi Sukesi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abi Cahya Kuntaidi. Sing ganteng-ganteng dhewe. Ning sadurunge aku matur, aku arep berpantun parian kok. Parian piye? Sampeyan mau kan ngelem-ngelem aku, ya toh? Heeh. Degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo. Maksude piye kuwi? Ya bejo banget toh sampean duwe bojo aku, ning aku ya bejo banget duwe bojo sampean. Ah iya. Mula bareng duwe anak lanang pertama jenenge Bejo Gelar Pamayang. Loh, iya bejo gelar pamayang mergo kita sama-sama saling jodoh. Pari aku sing kedua ijek lho, Pak. Apa pariane? Tak omongi ya. Apa? Matur nuwun Ndek bengi ya. Hah? Oh alah wingi kae to mergane terus sampean tak wene dhuwit tak transfer kae to. Iya. Lah pancen kewajibanku menafkahi lahir batin karo bojo to Bu Kesi. Heeh. Ah iya kaya ngono kuwi. Matur nuwun sik karo para panitia sedaya warga masyarakat. Iya bariki. Parianku saiki sik pisan sik to. Ikan hiu melayang-layang. Apa itu? I love you sayang. Ben kaya Agni ngono lho. Injih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya, Bapak Kepala Sekolah, Bapak Ibu Guru, lan Bapak Kepala Komite sing wau tresnani kula. Pak Rajimin. Pak Rajimin. Matur nuwun sanget dalu niki kula sak kanca grup Madangkara dipun timbali nglipur wontening keluarga besar SMP Negeri 1 Teras Boyolali. Kula saestu remen sanget Bapak Ibu dipun paringi kesempatan kehormatan kangge kula lan kanca-kanca nglipur wonten mriki. Sungguh SD SMP yang sangat luar biasa. Kula tingali Boyolali niki kok nembe SMP Negeri 1 Teras niki nggih ulang tahun menggelar seni budaya apalagi juga menampilkan anak-anak siswa-siswi ingkang sore wau luar biasa berpotensi Bapak. Gambyong karo cakilan. Cakilan lan ugi paduan suara ingkang luar biasa hebat. Mugi-mugi ke depan SMP Negeri 1 Teras mampu mencetak generasi-generasi penerus yang hebat, mandiri, cerdas secara emosional, secara spiritual.
membanggakan sekolah dan keluarga. Apa-apa iki kari gurune utawa sing bimbing kok Bu Kesi. Betul. Mula napa punden kula Bapak Kepala Sekolah Pak Agus karo Pak Rajimin karo Pak Lurah Santoso kuwi adalah Tritunggal. Yen cara wayang Bapak Kepala Sekolah iki kaya dene nata ing ngamarta Prabu Puntadewa, gitu. Nggih. Lek Pak Lurah Santoso iki kaya nata Ndrawati Sri Bathara Kresna. Ewadine Pak Rajimin iki kaya Ratu Mandura Prabu Baladewa. Lek nganti wayangan renek sinden kesi dheke ngamuk iku. Ya, menapa nggih to Pak Rajimin? Oh, tenan iki. Pramila dalu niki kagem nglipur warga masyarakat ingkang mresani kuatah, kula tak nembang nggih Pak Dalang. Nggih. Adem-adem ngene iki aku lek ora jerit-jerit gak marem aku. Ayah. Nembang pangkur Semarangan. Kangen lho aku, Nggih. Pak. Coba kaya apa diaturake marang sedaya para sutresna budaya ingkang kepareng rawuh wonten ing lapangan teras Boyolali lan ugi ingkang kepareng monitor lumantar streaming. Ya, matur nuwun para subscriber Kuntadi Channel. Ya Bu Kesi, pangkur Semarangan. Ya. Mingkar mingkureng karenan marati Ngati-ati ora kaya sik muda sik prawan biyen. Iki rada sepuh iki ngambah nada tinggi. Aja lali konsentrasi penuh nyebut asmane pangeran, gedruk bumi ping 3. Ya. Alon-alon Bu, tarik napas. Iya. Kurang sithik nyebut asmane Gusti. Iya. Alhamdulillah wis lair lanang, Nduk. Ha iya. Kaya wong bayen. Ya klangenane Pak Rajimin ngene iki. Anggere Bu Kesi wis jerit-jerit langsung, "Wah, ini selera saya ini." Lah iya. Loh, ora mung Pak Rajimin tok. Sampean ya selera. Lho wis suwe lek kuwi, wis suwe. Selera kuwi pancen kaya sampean kuwi. Ha iya, pancen entuke ya kuwi. Jahat-jahat. Ora usah jahat-jahat ngono lho. Awas tekan ngomah gak tak pijeti lho. Ora, entuke tegese sing jenenge katresnan iki lak kanugrahan saka Gusti sing menungsa ora iso nampik milih to. Lah katresnan saka Gusti iki ya pancen sampeyan kuwi sing dituju ngono kuwi. Mula yen nadyan akeh piyayi putri sing ayu rupane ning nyatane sing bisa ndongkel katresnan jati ingkang tumanemaning tumtuming jejantungku ya mung seorang Sukesi Rahayu ngono kuwi. Pret, ora percaya. Loh, pamirsa sakmene iki kulino mresani YouTube. Nggih napa mboten, Pak? Mresani Pak Cahya Gandrung kalih sinten, Pak? Lah dalah. Pak, ngono kok omong-omong neng kene. Ayo. Iso tukaran tekan ngomah. Iya. Ora ngono iki lak gimik kebutuhan panggung. Nyatane ya ora bakal ana rena-rena. Iki ning panggung tok bar kuwi nggih mpun Pak, mboten enten napa-napa. Dugi ngriya nggih kula kalih Bu Kesi, terus nang iki leren bareng, terus istirahat bareng, bubuk nggih bareng. Engko jam 12 awan tangi nggih bareng. Ning kok capa mendhi pringis luwe mergo renek sego. Ayo.
Mergo kabeh turu. Kaya ngono kuwi ora masalah. Ya, ngono pilihan. Pilihan terakhir. Sing paling apik ngono tegese iki ora. Marah lho aku nggo, marah tenan lho. Aja. Ayo. Monggo sayang, ayo. Men semangat kagem para lenggah tepuk tangan untuk Sukesi Rahayu. Wah, suarane pancen ungkul top tenan. Wis aja kuwatir, engko rampung wayangan awake dhewe salaman karo Pak Rajimin langsung dipanjeri nggih Januari. Alhamdulillah. Ayo ngono kuwi. Yo. Ya, Bu. Sinukara Nino mereh kratarata pagertine ilmu kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming ngaji Wabil khusus dipunaturaken keluarga besar SMP 1 Teras Boyolali ya Bu Kesi. Ndak kekudang tetap menjadi sekolah yang hebat. Sekolah hebat. Sekolah hebat ki piye, Mak? Sekolah hebat tidak hanya menerima siswa baru yang berpotensi untuk mengangkat sekolahnya menjadi berprestasi, namun mau menerima calon siswa yang lemah dan dicetak menjadi generasi yang gagah sehingga sekolahnya menjadi indah, megah dan penuh dengan barokah. Itulah sekolah yang hebat. Ya. Bajute apa? Mawar kuning nggih? Nggih. Mawar kuning ya. Ini juga doa untuk keluarga besar SMP 1 Teras Boyolali. Mawar kuning, mawar adalah bunga yang indah dan juga harum, kuning adalah emas. Semoga dengan ulang tahun SMP Negeri 1 Teras Boyolali tetap harum dan indah menuju zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Mawar kuning dados, yuk. Was
Sembah nuwun Bu Kesi. Semoga-moga kena kanggo panglipuring penggalih ya, Mak. Sembah nuwun ingkang tanpa upama ana bintang tamune. Ya kuwi Pak Gareng Jatiyasa. Ya. Mengko ben ngaturi karo para pepunden mong Bapak Kepala Dinas ya rawuh panjenengane ya piyayi budaya. Pak Santosa kuwi ya mbiyen ya MC ya wis rena-rena pokoke budayawan. Ya. Ya ditumpakke prau Mas Gareng ben tindak munggah ana pepanggungan. Maka Cak, yuk. Bagong Mak Canggih. Oh, nggih. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Mas Bagong. Canggih, Mbak Limbu. Nggih. Alhamdulillah. Dredeg kula begini iki. Lah napa? Saged nderekke panjenengane Pak Cahyo Kuntadi iki gek munggah, gek ora, gek munggah, gek ora. Alhamdulillah. Saged sowan nggih Biyung Canggih. Nggih. Kok kok gek munggah gek ora, gek munggah gek ora. Maksude niku ardanten niku gojag-gajeg. Jane kuwi wau teko ket sore. Nggih. Ajeng ndereke panjenengan wonten pondokan kula kliteran mubeng sangke arep golek parkiran ki ora etuk. Dualane sami padha buntetet. Nggih. Menika kebak warga teras sak kiwa tengene nderek bingah. Nggih. Dalu menika marak sowan keluarga ageng SMP 1 teras nggih Mak Canggih. Dawuh leres. Nggih menika dalu kalodhangan ngawontenaken hari ulang tahun SMP 1 teras ingkang kaping 47. Leres. Muga-muga tambah sukses. SMP Teras menciptakan murid-murid yang handal dan jenius. Lan muga-muga guru-gurunipun pikantuk rahayu pinaringan sehat sedayanipun. Lumebere warga sakiwatenipun Teras saestu dados warga ingkang napa ingkang dipun citak-citaken saged kasembadan. Amin. Ya Wah, pripun Mak Canggih sehat keluarga? Nggih, pangestunipun sehat walafiat. Alhamdulillah. Wah, kula niku ndeloki jenengan kalian Bu Kesi kok rasane niku rada kaya Mary lho, Mak Canggih. Lah sebabe pripun? Lah kula ndek bojo nang omah sita wae minggat iki. Sik to, ngene kan mesti ana latar belakange, ana masalahe. Mesti ana sebab karo akibat. Anane akibate garwa jenengan minggat lek mertene sebabe jenengan. Sebabe nggih pas corona nika kula dadekke jaden ning penggadian lah 4 sasi mboten kula asur. Lah ki rezeki lesing. Nggih. Lah nggih bablas sak yaketen ora etuk. Nggih. Alhamdulillah mboten dados napa mungkin nggih kula nak kepengin nggih tak tumbas ngoten nggih. Kok iso tumbas kaya barang mawon jenengan. Lah sakniki lak enten to jajan manusia niku lak pirang-pirang to Mak Canggih. Ning nadyan ngoten lak mboten angsal. Oh, ngoten niku mboten diparengaken nggih. Mboten pareng. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Saderengipun kathah-kathah kula matur sembah nuwun kagem Bapak Komite Pak sinten wau kula kok kesupen mandaran. Pak Rajimin. Pak Rajimin. Ugi Bapak Kepala Sekolah Bapak Agus Winarno. Nggih. Ugi matur sembah nuwun kagem Pak Lurah Teras. Nggih. Piyayine sing pundi menika Pak Santosa. Nggih. Halo Pak Santosa. Pak Lurah napa tasih lenggah menika? Soale niku niki ngeten. Napa mengenai urip lan mati kula selama seminggu niku mengke kali Pak Santosa menika Biyung Canggih. Lah kok saged? Lah kula sing ngubungi mriku nak mboten mengke goleki mandir geseh mandir. Ampun kuwatos. Alhamdulillah. Panitia sangat bertanggung jawab. Tanggung jawab. Jan tenan. Kula mriki nggih mboten izin Mak Canggih. Nggih. Menika beto bodhokane setunggal. Oh, ngaten. Garwanipun menika? Garwa. Oh, garwa kula. Pun pindah. Pindah menika garwa ingkang nomor 6.
Wong sak Bagong ya bojo akeh. Lho Pak Bagong kok napa ya ora etuk rabi bola Bali kok ya. Napa pareng kula kanthi mriki? Monggo. Rene ya dianjing. Diajeng. Ayo kene Mbak. Denguni. Karo bojone kok ya diajeng. Ya lali kene sayang kok ya. Ya sayang ngono kok ya. Ayo rada perkewar sayang. Dikanthi. Lah. Panggung kok jepat. Ayo Mbak Unik ngatur kene. Ayo sini. Nggih. Kose alon-alon. Garapanmu aja kasar. Ayo jenenge raga tuwek ki ngapunten lho Byong Cange. Mboten napa-napa. Alon-alon riyin. Kesuwen ling apa kuwi tempuh. Dadi kelet kabeh. Kene tak pondhong kene. Layak sing lanang rambute entek lah. Kok rambute lah niki garwa kula lho. Masa. Mboten garwa asli maksudnya iki. Ora asli iki garwa ten panggung. Dicethake. Ngaturaken wijeng dalu sayangku cintaku Lajeng dalu Kang Mas Bagong sayangku. Bengi iki pokoke anu aman to? Aman. Ora enek gangguan ora eneng wis los pokoke men. Lah bapak ora melu bapak. Bapak nah mene iki ora ngerti. Ora ngerti. Berarti nak jam-jam yahene iki piyayine ora roh apa-apa. Ora ngerti. Tenan. Aman. Lah Alhamdulillah. iya. Saged dereke Pak Cahya Kuntadi. Nduk, aturna uluk salam sik. Nggih, menika ngaturaken wilujeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Wilujeng pepanggihan lem dalem sak gerombolan lho sak gerombolan napa piyayi-piyayi kok gerombolan lah wong iki akeh banget dadi gerombolan ngono lho oh rombongan to grup Madangkara ya lagi pisan iki kok lagi pek pisan iki aku heeh iki pamane ora Pak Lurah ora lho awake dhewe iki ora Mas Santoso Mas Lurah iki lho ki ndek iki ceritane iki kanca tarup kanca sak panggung tenan lah nek api awake dhewe iki apa apik lah iya Pak Lurah iki yo mung mesake ya ora ngono ning kono ki uripe wis kepenak awake dhewe seneng isor tarup nggih matur nuwun iki sah kepanggih kalian dalang kondang Cahya Kuntadi nggih matur nuwun lah iya to jenengan ampun maido kalian panggung lho panggung utawi tendanipun amargi menika nggih sponsor saking BJ Rejing ingkang nyponsori kepareng ikut kerja bakti nyuyung acara malam ini panyengguyungan lho Nduk iki tanpa acara iki pokoke bengi iki ora nglumpukke dhuwit saka wali murid ndak pure saka panitia olah vokale Bapak Kepala Sekolah ugi Bapak Komite betul matur sembah nuwun Bapak Agus selaku Kepala Sekolah SMP Negeri 1 nggih iki jane upama penontone maju rene ngono webak ngono dah gayenge ya lah iya lho masa kok aduh iki ya mboten dados menapa Deuni nggih Kang Mas wah jan tak sawang-sawang piye nyelot suwi kok sliramu nyelot ayu to Cahyu suwe tak roman karo sliramu sik ya aku ya pengin kaya Pak Cahya Kuntadi oh iya awake dhewe kudu mesra aja kalah karo Pak Cahya Kuntadi karo Bu Kesi ya awake dhewe kudu mesra kene piye ngapunten nggih Pak kok ngapunten sapa lah kene kok dikluk aku perkewo mantaran sapa to gundul to kok gundul piye lah sapa biasa kaya sia-sia men to aja sia-sia kok sia-sia piye wong lanang ki paribasan kaya dangkel bosok saumpama ki malati lah wong kenyataane ya ngono coba kan buka blangkone nek wani coba delok bukan sithik mawon Pak ora ngeneye buka blangkon ya ngeneng kok nek nang omah ya nang kene kok ya mesake lah paku kok ngedak kon ngenehi lho ayo Yayi arep ngaturke apa Yayi apa ya oh Manasati ora ku los kok wis ra dirasa mare ayune tumpuk undung Yayi Sekar Taji wonten dawuh Kang Mas iya nasi nawang jejer lengkong piye denak
ngene iki, Dik. Lah nek ngene iki Ora jenenge apa-apa ya, Dik. bebojoan tenan yo ngene. Bebojoan tenan ki ngene iki lho, Dik. Kok D to? Pak Deku kok Oh, Pak Demu to. Asak solai kandas luas marati. Tansah katon ing pandulu manuta sirapun Yayi garwanipun Kakang Yayi Wonten dawuh Kang Mas. ora kalah karo Pak Cahya Kuntadi. Heeh Kang Mas. Awake dhewe ning pepanggungan ya iso reroman kaya mangkene Yayi. Kok roman yo garapanmu sing halus to Kang Mas? Iso pancen wis kahanan 2 taun ra kambon cahe. Sing lanange karo lungguh ndingkluk karo kok boten kula kalih Pak. Mula aku iki Bu Kesi tak pengin dadi bintang tamu lek dipangku ngene paling ora trima. Lah kok boten trima pripun to, Pak? Lah mboten trima wong bojo sing kula tresnani mula Bu Kesi sakwise dadi dadi bojone Dalang Cahya Kuntadi Nggih. ora usah bintang tamu rasa karo dagelan sapa-sapa. Lah terus Ati kula ora yen kowe dipungkapangku. kalah lah wong abrakang kulitne kok ya ora Lah, yo. entuk to. Wong ora kelong kok ya gur Ora kulit. kelong. Nduk, Piye Kang iki Mas? ngene. Wong isih sering ngaturi Iya. jumenenge Pak Rajimin ngaten Nggih, mbok pilih. Ngeten niki mau dawuh saking panitia. Jawa. Menawi tasik lenggah menika Bapak Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Pak Supana Oh, Pak nggih. Supana. ingkang dipun derekaken kalian Pak Lurah Santoso menika ugi kepareng ngerakit dandang gula magepokan kalian ulang tahun SMP menika. Oh ngaten. ngaten. Oh nggih. Nggih, mbok pilih Mbok teteh pilih lenggah. tasih lenggah monggo Pak Semoga Supana. Bapak Nggih. Bapak Supana. Monggo katuran pinarak jumeneng wonten pepangguhan. Nggih. Pripun, Pak? Oh sampun. Oh, sampun, kondur. Kok. Menengoten Kondur. Pak Santoso. Pak Santoso. Nggih, monggo Kang Mas Lurah. Monggo. Dangu mboten panggih kalian gembreteknya Indonesia, monggo. Kok ketok kaya lengganan men to. Monggo Langganan. dipun hormati, aja dipleroki. Ya, ngurmati Pak Lurah Santoso. Monggo. Matur nuwun Mbak Limbo, Nggih, sami-sami Pak Lurah. kula ditimbali. Nggih. Niki iki mundi dawuh saking Bapak Dr. Andes Haji Rajimin MBA. Nggih. Kula parek kedah nderek dateng pepanggungan. Jane ngoten mboten iso. Nggih, mrica-mrica kecut sak uni-uni nggih, pangapunten. Wah, mboten lek panjenengan Tetep niku ngeten. MC kondang, Nggih, seniman niku leres, kondang. nggih. Mung sambene dados kepala desa ngoten. Kaya mboten ngerti jenengan lho, Pak, nggih, nggih. Pun melalang buana ngoten. Isin kalih Mas Taslim. Lah napa wong niku seneng gawe ngisin-ngisini kok. Lah kok sini-sini kepiye to? Lah iya, kok isen karo kene-kene ngisen-ngisinke lho senengane lho. Yo aja kaya ngono kuwi garwasine redimu lho rumangsamu Oh, kok kaya neng- ngono. neng- Aku yo ora iso nrimake nek kaya ngono kuwi Nik. Kok ora iso? Ngasih Pak Trasne mbok unek-unek ning panggung aku ora trimo aku. Neng panggung iki aku iki barate bojone wong sakmene iki. Oh. Neng kene iki ora nek bojo-bojonan. Iya. Oh iya berarti nek panggung menika Pak Santoso Nggih. garwane wong akeh. Lah iya. Mbok menawi kanca-kanca sedulur sedaya penonton monggo ngrasakaken bojo menika monggo Pak. Aja Digilir ngawur. setunggal-setunggal monggo. Leres kendianipun anu Mbak Limbo. Nggih. Mas Taslim terus pucet. Nggih. Nggih. Nggih, ngaten menika kula kalian Mas Aslar menika kaleres Mas Aslar menika nggih dwija wonten MTS Negeri Teras. Nggih. Rekaipun apa anu orek-orek gedhe dandang gula ngaten. Oh ngaten nggih. Menika kalih pangkur ngaten nggih kan ngaturke nggih nggih. Sak gaduk-gaduk kula atur. Tetep sae kok. Suarane Mas Santoso iki jos. Mboten. Oh, saene jarike lho Mas. Oh. Alah jenengan iki ya. Alah, apik nang ora jare, isine jare. Lah, Maksudnya celana. Celanane. Kok jero barang lho. Taslim. Merdeka kok ya. Monggo Mas Santoso.
Patang puluh pitu taun wingi Tesih jos lho swantenipun. sone kagungane Pak Cahyo Lah sing nggih, gundul kuwe kalah kok ya. Ya ora duwe pepetingan dhewe-dhewe. Lah, nggih. Yen Pak Santoso ki bantas, nek Mas Taslim niku kan merdu. Termasuk merdu to niku. Merdu. Wong kula men ajeng sinau kalih mriku mboten nangsel. Ayo, merdu sampeyan nek ngunak-ngunakke bojone kan merdu dia. Ayo. Apa iso Tumatine papan pawiyatan SMP siji terase kepareng kula matur mugi-mugi Gusti ngijabahi Swatene Pak Santoso ki empuk. Ya empuk ae. jenenganku ngece. Kok ngece pripun saesti empuk lho, Pak? Saniki nang kula ajar Mas Taslim ra entuk ki suarane ra karu-karuan. Kok ya ora entuk niku wonten apa? Sak melang kesaing jajak. Oh alah, tetep sae jenengan kok ya. Sanjenengan pun dados lurah sakniki ku gur yoga ya. Pengen ngono Mas. Wah, jan sing kakung jan inallah tenan lek kuwi. Mangga Mas Santoso. Wilujeng ngambal warsa langgenga satu kabeh guru lan proseswa bagas waras slamet nggone nguting ilmi pikuna nusa bangsa Sampun Danang kula mawon. tesih Lah setunggal. pangkure. Oh, ngaten. Ya Nggih, nggih sisan. sisan wong pun dibuka kok mengke nggih ngabar ngono. Rugi le nyatet niki Lah mandar. nggih. Pun dibuka kedah ditokke sedanten. Yo sak gaduk-gaduk pokoke. Nggih. Napa aturno Mas Taslim? Tetep kalah mengke jenengan. Sae jenengan wis to. Sik ngeten Pak, alon-alon. Nggih. Sinden-sinden tulung dicatet pangkur iki. Engko ditembang ning dangdut pangkur balik Kambang untuk SMP 1 Negeri Teras. Oh, iya. Ayo. Engko Pak, alon-alon Pak. Nggih. Miwah ugi wikatekno Miwah ugi wigatekno. aja mung ngudi pintere mikir tingkah laku iku perlu kanggone pamulangan wika sing wigati budi pakarti kang luhur
SMPN siji teras pinter uga watak becik. Sing baris kedua nun sewu kula ralat nggih Pak. Nggih, Ya Pak. margi kirang. Nggih. Dadi napa uga ngudi Aja mung ngudi pintere mikir. Aja mung ngudi pinter